Pak. Saking nang Yogya iki Pak. Nang Yogya Yogya Solo mriki. nggih di Solo mriki. Ing papan iki tanggal 13 Februari 1755 disekseni saka pihak VOC Londo, Pangeran Mangkubumi lan Raden Mas Suryadi sing nalika kuwi wis duwe gelar Pakubono telu, padha sarujuk yen tlatah Mataram becike dipara dadi loro. Pakubono telu sing nalika kuwi yuswa 23 taun, oleh wewengkon sing dijenengi Kasunanan Surakarta Hadiningrat. Dene Pangeran Mangkubumi sing nalika kuwi yuswa 38, banjur oleh wewengkon sing dijenengi Kasultanan Ngayogyakarta Hadiningrat. Gelar sing dienggo ing Kasunanan Surakarta yaiku tetep Pakubono nerusake gelar sadurunge. Kratone uga tetep ana ing Surakarta sing nalika kuwi wis ngadeg ket jamane Pakubono loro. Dene Yogyakarta nganggo gelar Hamengkubuwana. Kratone mbangun anyar ing tlatah sing jenenge Pesanggrahan Garjitawati. Pesanggrahan Garjitawati kuwi maune pesanggrahan kanggo leren para punggawa kraton nalika nembe buron kewan ning alas utawa yen arep nyekar menyang pesarean Imogiri. Nah, ini sebenarnya sebelum ada rumah-rumah ini dulu halaman untuk parkir kereta kuda. Parkir kereta kuda. Untuk mengantar kaca termasuk untuk pengawal ini untuk halamannya. Tapi sekarang sudah jadi perkampungan. Miturut Babat Giyanti, pesanggrahan iki wis diparingi jeneng aran Yogyakarta ing jamane Pakubono loro. Ing tanggal 13 Maret 1755, Sultan Hamengkubuwana I nganakake proklamasi ngadege Yogyakarta sing diarani Hadeging Nagari Ngayogyakarta. Yogya kuwi nek diterjemahno ning basa Indonesia kan tegese apik, pas utawa pantes. Seyogyanya Anda harus meminta maaf lebih dulu kan tegese apike sampean kudu njaluk ngapura luwih dhisik. Dadi Yogyakarta kuwi ya apik lan makmur utawa pantes makmur. Soale karta kuwi kan makmur. Ing tanggal 9 Oktober tahun 1755, ing sawijining papan sing ana sumber banyune, Kraton Yogya awit dibangun. Dununge ora adoh saka Pesanggrahan Garjitawati sing saiki dadi Taman Sari kuwi. Nalika lagi dibangun, Sultan Hamengkubuwana kaping pisanan sak keluarga sarta punggawa jumeneng ing Pesanggrahan Ambar Ketawang sing saiki melu wilayah Kecamatan Gamping, Kabupaten Sleman. Sultan Hamengkubuwana I duwe rong garwa padmi utawa permaisuri yaiku Gusti Kanjeng Ratu Kencana lan Gusti Kanjeng Ratu Kadipaten. Nalika kraton lagi wae dibangun, ana kabar yen Raden Mas Said gawe gara-gara kanthi mateni kabeh pasukan VOC sing wani ngetok ning dalan. Paraban Pangeran Sambernyawa ancen pantes kanggo ngarani sepak polahe Raden Mas Said kuwi. Raden Mas Said utawa Pangeran Sambernyawa ya kuwi ponakane Sultan Hamengkubuwana kaping pisanan. Sampeyan iso mirsani silsilah jangepe mengko ing video sadurunge. Nalika Kraton Yogya lagi dadi separo, ujug-ujug para kuli padha kaget merga ana pasukan ora dikenal kasil ngorak-arik kraton lan meh wae kasil ngobong kraton kuwi. Tibake kuwi pasukane Pangeran Sambernyawa sing isih ora trima merga ngrasa dikhianati, ora dijak rembugan karo paklihe kuwi. Yen Hamengkubuwana I iso oleh tlatah Yogya lan Pakubono telu iso oleh tlatah Surakarta, kudune dekne uga oleh bagean. Yogya awit perang maneh nglawan Pangeran Sambernyawa sing maune minangka aliansine dhewe. Ora mung nyerang Yogya tok, ning Pangeran Sambernyawa uga nyerang Surakarta lan markas VOC. Hamengkubuwana I sing sadurunge uga wis tau melu ngrancang ngadege Kraton Surakarta bareng karo Pakubono loro, dadi ndang ceket-ceket ngebarake ngadege Kraton Yogya. Kraton rampung dibangun ing taun 1756 lan langsung dianakake proses boyongan saka Ambar Ketawang menyang Kraton Anyar, yaiku ing dina Kemis Pahing tanggal 7 Oktober taun 1756. Pangeran Sambernyawa isih pantang menyerah lan terus menehi serangan-serangan menyang Solo, Yogya lan VOC.
Pungkasane VOC sing wis awit kentekan duit lan pasukan kanggo perang, inisiatif nawani Pangeran Sambernyawa kanggo rembugan ing Salatiga bareng karo pihak Yogya lan Solo. Telu-telune sarujuk, Solo ngirim Pakubono telu lan Yogya ngirim Patih Danurja. Ing tanggal 17 Maret 1757 ing Gedung Pakuwon ing Kecamatan Sidomukti, Kutha Salatiga, banjur digawe kesepakatan sing diarani Prajanjen Salatiga. Isine yaiku menehi tlatah wewengkon marang Pangeran Sambernyawa sing dijupuk saka tlatahé Kasunanan Surakarta lan diwenehi jeneng Mangkunegaran, sing statuse kaya dene kadipaten sak ngisore Kasunanan Surakarta. Sawise Prajanjen Salatiga, trah Kasunanan Mataram Islam pungkasane pecah dadi telu, yaiku Surakarta, Yogyakarta lan Mangkunegaran. Raja Mangkunegaran ora oleh nganggo gelar susuhunan, Sunan utawa Sultan. Gelare yaiku Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara kaping pisanan. Saliyane iku Mangkunegaran uga ora oleh duwe fasilitas catur gatra tunggal kaya dene Surakarta lan Ngayogyakarta. Catur gatra tunggal yaiku konsep tata kutha warisan Mataram Islam ing ngendi kerajaan iku kudu duwe kraton minangka lambang elemen pamerintahan, banjur alun-alun minangka lambang elemen sosial lan panceri kegiatan warga. Biasane ing kono uga ana wit ringin loro. Banjur masjid minangka lambang elemen agama lan kagiatan ibadah, lan anane pasar kanggo lambang elemen ekonomi pancere dol tinuku. Catur gatra tunggal tegese patang elemen sing dadi siji. Konsep iki diprakarsai dening Sunan Kalijaga lan turun temurun saka jaman Demak nganti Mataram Islam. Lan isih dienggo dadi ciri khas tata kutha, kantor-kantor kabupaten lan wali kota sing ana ing Jawa nganti saiki. Nah, Mangkunegaran kuwi mung oleh nggawe masjid lan papan jumenengan sing ora oleh diarani kraton, nanging pura. Saka Mangkunegaran saiki awake dhewe balik menyang Yogya. Pulau Panembung. Pulau Panembung. Nembung istilahnya. Jadi dulu pulau ya, pulau di tengah. Rumah ini kan danau. Dulu danau. Buatan. Dan juga pulau ini dulu yang punya ide raja pertama atau sultan pertama, tapi arsiteknya orang Portugis. Oke. Berdiri tahun 1758, kalau keraton berdiri 1756. Jadi bangun keraton dulu 2 tahun. 1756, 2 tahun kemudian baru bangun lingkup Taman Sari. Siap. Tanggal 29 Mei 1773 bareng karo penghulu keraton pisanan yaiku Kiai Fakih Diponingrat lan Kiai Wirakusuma, Sri Sultan Hamengkubuwana kaping pisanan bangun masjid keraton sing uga diarani Masjid Gedhe Kauman. Masjid iki dununge ana ing zona Nagari Yogyakarta. Telung zona kuwi yaiku Nagari Yogyakarta, Nagari Agung lan Mancanagara. Nagari Ngayogyakarta yaiku tlatah sing dununge ora adoh saka kraton sing saiki dikenal aran Kutha Yogyakarta lan administrasine nek saiki dipimpin wali kota. Iki padha karo ibu kota kerajaan. Tlatah kaping pindho yaiku Nagara Agung utawa tlatah utama sak njabane kutha praja sing rupane abu-abu iku. Wates-watese rada mbingungake lan dibagi 5. Banjur kaping 3 yaiku Mancanagara. Adhedhasar saka kasil prajanjen sing wis digawe, wilayahe ancen dibagi adhedhasar cacah jiwa utawa jumlah penduduk. Dudu ambane wilayah. Mula ya diblenjat-blenjat ke sing werna ijo ngene iki. Udakara 30 taun sakwise Prajanjen Salatiga, kuwi minangka mangsa kang tentrem. Mangkunegaran, Yogyakarta lan Surakarta wis padha mbangun urip bebrayane dhewe-dhewe. Ing Ngayogyakarta, Hamengkubuwana I wis duwe akeh putra saka 2 permaisuri lan 20 garwa selir. Total putrane mengko ana 32. Sing paling barep lahir saka permaisuri Gusti Kanjeng Ratu Kencana. Lahir bayi lanang lan dadi putra mahkota utawa Adipati Anom, asma Raden Mas Intu. Nanging Raden Mas Intu seda sadurunge Prajanjen Giyanti. Sing nomor 3 lahir saka permaisuri kaping pindho Gusti Kanjeng Ratu Kadipaten, yakuwi Raden Mas Sundara
sing lair ing taun 1750. Sing nomor 6 lair saka garwa selir Bendoro Raden Ayu Srenggono, yakuwi Pangeran Haryo Natakusuma sing lair ing taun 1764. Raden Mas Sundoro nalika yuswa 19 taun wis peputra Raden Mas Surwaja ing taun 1769. Banjur saka permaisuri kaping pindho peputra Pangeran Mangkudiningrat ing taun 1778. Pangeran Mangkudiningrat mengkone bakal duwe keturunan nganti Presiden Indonesia kaping pisanan Insinyur Soekarno. Raden Mas Surwaja nalika yuswa 16 taun wis peputra Raden Mas Mustahar ing taun 1785. Raden Mas Mustahar nalika diwasa mengko bakal ganti jeneng dadi Pangeran Diponegoro. Ing Surakarta, Pakubono telu uga wis duwé akeh putra, salah sijine yaiku Raden Mas Subadyo. Ing sawijining dina ing tanggal 26 September 1788, Pakubono telu seda ing yuswa 56 taun. Tahta Surakarta diganteni dening putrane yaiku Raden Mas Subadyo kanthi gelar Pakubono papat ing yuswa 20 taun. Sedane Pakubono telu iki bakal dadi awitan maneh gegere para pewaris Trah Mataram. Pakubono papat pengen nyawijikake maneh Trah Mataram Islam ing sangisore Surakarta. Pakubono papat nganggep yen sikap kompromi saka sesepuhe marang VOC kuwi ndadekake Mataram dadi pecah. Lan miturut Pakubono papat, Surakarta kuwi Trah Mataram Islam sing kudune isih mikul dhuwur budaya Jawa lan tata cara Islam. Dene prilakune wong-wong VOC sing wis adoh saka pauger agama kuwi ora cocok kanggo dicontoh lan diterapake ing budaya kraton. Pakubono papat awit resik-resik kraton saka wong-wong VOC. Mangerteni yen Pakubono papat iki mbebayani, to nek istilah saiki muda beda dan berbahaya. Mula VOC ora meneng tok lan banjur ngrangkul Yogya lan Mangkunegaran. Ing taun 1790, telung pihak sing kepentingane ngrasa diterak awit ngepung Surakarta. Pungkasane ing dina kuwi tanggal 26 November 1790, Pakubono ngaku kalah lan nyerahake para penasihat spirituale marang VOC. Penasihat spiritual sing jenenge Santri Pitu kuwi dianggep duweni pengaruh kuat marang Pakubono papat sing isih nom. 2 taun sawise prastawa pakebung, tanggal 24 Maret 1792, Sultan Hamengkubuwana I seda ing yuswa 74 taun. Panjenengan seda ing Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat lan disarekake ing Imogiri. Asma laire yaiku Raden Mas Sujono lan sawise diwasa sadurunge dadi raja ngagem gelar Pangeran Mangkubumi. Mengkone ing jaman kamardikan, Sri Sultan Hamengkubuwana I bakal ditetepake dadi salah siji pahlawan nasional Indonesia. Sawise kuwi tahta Yogya tiba ing putrane Hamengkubuwana I yaiku Raden Mas Sundoro sing banjur nyandang gelar Hamengkubuwana II. Nalika prajanjen Giyanti dilaksanakake, Raden Mas Sundoro kuwi wis ngancik umur 5 taun. Nalika ana prastawa pakepung, panjenengane wis yuswa 40 taun. Lan nalika dilantik wis yuswa 42 taun. Dadi panjenengane ya mudeng tenan lara lopone ramane nalika perang lawan Londo. Banjur Pakubono II Mangkunegaran lan pungkasan gegeran karo Surakarta maneh ing prastawa pakepung kuwi. Lan pengalaman kuwi ndadekake panjenengane dadi godhinge pol karo VOC Londo. Padha karo Pakubono papat, Hamengkubuwana II ora nyalahno sapa-sapa kejaba VOC Londo. VOC dianggep dadi penyebab saka kabeh ontran-ontran iki. Hamengkubuwana II nolak VOC kanggo lungguh jejer nalika sibuk ing Kraton Yogya. VOC kudu lungguh ing sangisore Sultan. Panjenengane uga ngrasa ora perlu ngabari lan njaluk pasetujon VOC nalika arep nggawe kaputusan. VOC dhewe nalika kuwi lagi kebulet akeh kasus. Pegawene akeh sing korupsi. Laporan laba rugine defisit mergo pengeluarane akeh kanggo nggaji pegawai lan perang. Dene pemasukane mudhun mergo wis akeh saingan dagang. Dadi VOC kuwi perusahaan, dudu negara. Basa Londone perusahaan kuwi company. Mula ning Jawa uga diarani company. Ing wulan Desember 1794, Prancis sing dipimpin Kaisar Napoleon Bonaparte nyerang Republik Belanda lan ndadekake panguasane yaiku Pangeran Oranye William V mlayu nyelametake awak menyang Inggris.
Sakwise dikuasani Prancis ing tanggal 19 Januari 1795, Republik Belanda kuwi diganti jenenge dadi Republik Batav. Republik bentukane Prancis iki banjur narik kabeh hak istimewane sing jenenge hak oktroy. Dene nalika kuwi ing Jawa ing tanggal 28 Desember 1795, Pangeran Sambernyawa utawa Mangkunegara I tilar donya ing yuswa 70 taun. Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara I bakale ditetepake dadi pahlawan nasional ing taun 1983. Sakwise kuwi tahta Mangkunegaran diganteni putune yaiku Bendoro Raden Mas Sulomo kanthi gelar Mangkunegara kaping pindho ing yuswa 27 taun. Ing wulan Agustus 1799, Sultan Hamengkubuwana II nglantik Danurja II dadi patih. Nganteni patih Danurja I sing wis seda tanpa ngabari VOC. VOC ngerti nanging ora wani lapo-lapo. Ketoke Hamengkubuwana II uga ngerti yen sedhilok maneh VOC bakal bubar. Lah tenan. Ing tanggal 1 Januari 1800, VOC wis resmi dibubarake lan kabeh asete kalebu negara jajahane dadi duweke pamerintah Londo sing jenenge Republik Batav. Ing tanggal 5 Juni tahun 1806, Republik Batav diserahake marang Louis Bonaparte, dulure Napoleon Bonaparte, lan ganti jeneng dadi Kerajaan Holland. Senajan beda jeneng, ning sing dimaksud yaiku bangsa Walanda. Ing taun 1808, Raja Louis ing Kerajaan Holland ngirim Marsekal Herman Willem Daendels menyang Batavia utawa Jakarta. Daendels banjur dadi Gubernur Jenderal Hindia Belanda udakara taun 1808 nganti 1811. Ing jamane, Daendels meksa wong-wong Jawa kanggo gawe dalan anyer nganti Panarukan. Lan hak kelola kabeh alas ning Jawa dijaluk kabeh saka panguwasa Jawa menyang Londo. Dekne uga ngedol tanah-tanah sing dikuasani Londo marang swasta merga butuh duit akeh kanggo mbiayai perang nglawan Inggris. Dadi senajan dekne wong Londo, ning dekne kuwi Londo kubu Prancis. Ngisorane Raja Louis Bonaparte. Dene panguwasa Walanda sing asli yaiku Willem V ana ing kubu Inggris lan manggon ing Inggris kanggo nyelametake awak. Sultan Hamengkubuwana II kanthi tegas nolak aturan-aturan sing digawe Daendels. Patih Danurja II sing dianggep cedhak karo wong Walanda dipecat saka jabatan patih. Ing jaman Daendels, mantune Sultan Hamengkubuwana II, Raden Rangga Prawiradirja, Bupati Karesidenan Madiun, nganakake pemberontakan kanggo ngrebut hak kelola alas. Daendels kasil numpes kraman ing Madiun kuwi lan saka bukti-bukti sing ditemokake, Sultan Hamengkubuwana II dianggep melu nyengkuyung. Melu terlibat. Ing tanggal 9 Juli 1810, Kerajaan Holland dibubarake merga Raja Louis dianggep luwih mihak rakyat Londo tinimbang Prancis. Sawise kuwi, bentuk negarane dibusek lan langsung ana ing sangisore Prancis. Bangsa Walanda full dijajah Prancis. Nanging Prancis uga ngadepi lawan sing uga gedhe yaiku United Kingdom utawa Britania Raya utawa nek ning kene diarani Inggris. Tapi sing dimaksud dudu England. Ing wulan Desember 1810, pangkalan tentarane Prancis ing Mauritius kasil dikuasani Inggris. Iki ndadekake posisine Inggris dadi tambah kuat kanggo ngrebut negara jajahane bangsa Walanda sing saiki wis dikuasani Prancis kuwi. Salah sijine yaiku Jawa. Jawa dianggep minangka tlatah sing penting sing kudu direbut. Mula Inggris siap-siap budal menyang Jawa. Nalika kuwi ing wulan lan taun sing padha, Daendels tambah kalap lan ngerahno pasukane menyang Kraton Yogyakarta sing dianggep nyengkuyung kraman ing Madiun. Yogya diserang. Daendels kasil ngedunke Sultan Hamengkubuwana II saka Keprabon Yogya lan banjur nglantik putra mahkota Gusti Raden Mas Suraja dadi Sultan Hamengkubuwana III ing yuswa 41 taun. Sakwise dilengserake, Sultan Hamengkubuwana III tetep diolehi manggon ing kraton nanging jabatane mung dadi Sultan Sepuh.
Dendels uga ngrangket Pangeran Natakusuma, adike Sultan Hamengkubuwana II lan Pangeran Natadiningrat merga dianggep melu nyengkuyung Hamengkubuwana II, utamane ing kasus pemberontakan Madiun. Kekarone banjur dilebokno ing pakunjaran. Danurja loro sing maune dilengserake dibalekake maneh dadi patih ing pamrentahane Hamengkubuwana III. Ing wulan Mei 1811, Dendels dicopot saka jabatane dening pamerintah Prancis ing Walanda merga dianggep ora isa njalin seserawungan sing apik karo panguwasa tanah Jawa. Dekne uga didakwa nyugihno awake dhewe kanthi ngedol tanah-tanah pamerintah lan korupsi liyane. Posisi Dendels ing Batavia diganti dening Jan Willems Janssens. Janssens kasil ndandani sesambungan karo Yogya, Solo lan Mangkunegaran sing maune dirusak dening Dendels. Nanging Janssens ora suwe kuwasa ing Jawa merga ora suwe saka iku ing tanggal 26 Agustus 1811 Batavia wis kasil direbut Inggris sing dipimpin Thomas Stamford Raffles. Kahanan geopolitik sing ngalami pangowan iki dimanfaatke Hamengkubuwana II sing wis yuswa 61 taun kanggo kuwasa maneh ing Yogya. Ing tanggal 10 Desember 1811 Raden Mas Suraja sing wis dadi Hamengkubuwana III dikon balik dadi putra mahkota maneh kanthi gelar Pangeran Adipati Anom lan Sultan Sundara dadi Hamengkubuwana II maneh. Kaputusan iki disetujoni dening Inggris yang lagi musuhan karo Londo lan pengen ngepek atine para raja-raja Jawa. Nanging Hamengkubuwana II iki duwe watek sing keras. Panjenengane ora gelem kompromi karo penjajah lan karo wong-wong sing dianggep dadi pengkhianat. Patih Danurja II sing dianggep mbelani Dendels rikala jaman Walanda Prancis dipateni ing Siti Inggil nalika arep sebo ing kraton. Iki dadi wadine Hamengkubuwana II nalika kuwi. Merga dianggep nglanggar hukum dening pamerintah Inggris. Jabatane Danurja II banjur digandani paklike yaiku Tumenggung Sindunegara. Putrane Hamengkubuwana II Raden Mas Suraja sing dadi Adipati Anom uga didukani lan dihukum bareng karo ibuke merga dianggep ora tegas. Nanging isih di ngapura merga isih putra lan garwane dhewe. Padha karo prinsip sadurunge, Hamengkubuwana II tetep ora seneng karo bangsa penjajah kalebu Inggris. Hamengkubuwana II nuntut peperang bab marang Inggris kayata njaluk ganti rugi tlatah pesisiran sing wis didol Dendels, balekake makam-makam leluhur lan bebasake Pangeran Natakusuma lan putrane yakuwi Pangeran Natadiningrat. Pangeran Natakusuma lan Pangeran Natadiningrat pungkasane dibebasake dening Inggris. Nanging sadurunge dibebasake, keslametane Pangeran Natakusuma diincim dening Inggris. Panjenengane ditugasi dadi telik sandi Inggris. Nek ora gelem keslametane lan keluargane ora ditanggung. Kanthi kepeksa, Pangeran Natakusuma banjur diutus kanggo ngaturake layang marang Hamengkubuwana II sing isine yakuwi Hamengkubuwana II kudu nyerahno tahta marang Adipati Anom lan gelem njaluk ngapura marang Inggris merga wis nglanggar hukum mateni Patih Danurja II. Inggris bakal menehi amnesti yen Hamengkubuwana II sarujuk lan perkara iki bakal ora didawakno. Hamengkubuwana II sing kepepet pungkasane nanggepi layang kuwi lan gelem nampa utusan saka Inggris menyang Kraton Yogya. Nanging utusan Inggris sing teka ning kono ora oleh lungguh ing kursi sak cedhake sultan. Dheweke kudu lungguh luwih ndak tinimbang sultan. Mula iki dadi nambah masalah anyar merga meh wae utusan Inggris kuwi mati ing kraton. Sawise kuwi Sultan Hamengkubuwana II banjur malah rundingan kanthi singitan karo Pakubuwana IV ing Kasunanan Surakarta. Pakubuwana IV gelem nyengkuyung Yogya. Panjenengane sarujuk bakal ngirim pasukan yen nganti Yogya diserang Inggris. Pangeran Natakusuma sing ana ing ancamane Raffles kepeksa nglaporake kasil investigasine marang Inggris yen Hamengkubuwana II wis nyusun kekuatan kanggo nglawan. Merga dianggep mbebayani, mula banjur Inggris nyerang Yogya. Tanggal 18 Juni 1812, kraton awit diserang karo mriyem. Yogya bener-bener kepepet karo teknologi perang sing digawa Inggris. Ing panyerangan kuwi, pasukan Surakarta sing dinteni bakal ngewangi Yogya tibake ora teka-teka. Nganti 3 dina, kraton Yogya pungkasane kasil ditaklukake dening Inggris. Ya kuwi ing tanggal 20 Juni 1812.
Ing kedadian iku, Yogya sing wis kalah isi kratone dijarah kabeh karo Inggris. Pusaka lan raja brana kraton dirampok kabeh. Prastawa iki dikenal aran Geger Sapei utawa Sapoi. Diarani Geger Sapei merga Inggris nyewa wong-wong saka tlatah Sapei India kanggo dadi tentara Inggris ing panyerangan kuwi. Sakwise ngejur Yogya, Inggris kasil nggawa emas saka kraton sing cacahe nganti peperang ton lan diangkut nganggo gerobak nganti pirang-pirang dina. Dadi sakliyane ngirim laporan rutin menyang Inggris sing saiki dadi buku The History of Java, Raffles uga ngirim kanthi rutin kasil jarane menyang negarane. Sakliyane mas-masan saka Yogya, prasasti-prasasti lawas kayata prasasti Pucangan jaman Erlangga lan prasasti Sangguran uga dijarah dikirim menyang bose sing ana ing India. Prasasti Pucangan nganti saiki jeno ning India lan prasasti Sangguran digo mulih menyang Skotlandia. Sawise kuwi Sultan Hamengkubuwana II, Raden Mas Sundara dilorot maneh saka keprabon lan diganteni Raden Mas Suraja kanthi gelar Sultan Hamengkubuwana III maneh. Patihe uga diganti dening Raden Tumenggung Sumodipura, Bupati Mojokerto kanthi gelar Danurja Papat. Ben ora ngrusuhi Inggris, Sultan Hamengkubuwana II banjur dibuak ning Penang, Malaysia. Senajan Surakarta ora sida ngirim pasukane, nanging Pakubuwana Papat pungkasane uga dianggep melu duwe andil kanggo nyengkuyung Hamengkubuwana II, yakuwi lewat surat-surate sing kecekel dening Telik Sandi. Nanging Pakubuwana Papat ora sida diserang merga bakal ngentekno tenaga. Mung wilayahe sebagian dirampas Inggris kanggo ijole. Kanggo ngamanake resiko pemberontakan saka kubu keluarga liyane, adike Hamengkubuwana II yaiku Pangeran Natakusuma sing wis dianggep duwe jasa marang Inggris banjur diangkat dening Raffles dadi Pakualam I lan oleh kekuasaan Kadipaten Pakualaman. Statusnya padha persis karo Mangkunegaran. Saengga ing taun iku yaiku ing taun 1813 dinasti Mataram pecah maneh dadi papat yaiku Surakarta, Ngayogyakarta, Mangkunegaran lan Pakualaman. Ing taun sing padha yaiku 1813, kekuasaan Prancis marang bangsa Walanda cuthel sawise Napoleon Bonaparte kalah ing palagan sing jenenge Perang Leipzig. Sawise kuwi, anake Stadtholder Republik Belanda sing pungkasan kang aran Willem Frederik balik saka Inggris menyang Walanda lan nobatake awake dadi Pangeran Walanda. Jawa kanggo sautara wektu isih dikuasai Inggris kalebu Yogya. Ora lecuwe saka kabeh ontran-ontran iku ing tanggal 3 November 1814, Hamengkubuwana III seda ing yuswa 45 taun. Ora patek jelas sedane disebabake apa. Panjenengane banjur disarekake ing Imogiri. Sadurunge seda, Hamengkubuwana III wis duwe akeh putra. Sing mbarep lan sing paling tuwa yaiku Raden Mas Mustahar, lair saka garwa selir Bendara Raden Ayu Mangkarawati. Dene sing lair saka permaisuri Gusti Kanjeng Ratu Hageng yaiku Raden Mas Ibnu Jarot. Nalika ramane kapundhut, Raden Mas Mustahar wis umur 29 taun lan ganti asma dadi Raden Mas Antawirya. Dene adine Raden Mas Ibnu Jarot nalika ramane kapundhut lagi umur 10 taun. Sultan Hamengkubuwana III sakjane wis tau nanting Raden Mas Antawirya dadi putra mahkota. Nanging Raden Mas Antawirya nolak kanthi alus merga kuwi iso marai mala ing tembe mburi lan tetep milih urip ing sakjabane kraton. Nderek mbah buyute Gusti Kanjeng Ratu Tegalrejo. Ing kono Raden Mas Antawirya pungkasane ngagem gelar Pangeran Diponegoro. Tahta Yogyakarta banjur diterusno dening putra mahkota Raden Mas Jarot sing isih yuswa 10 taun kanthi gelar Sultan Hamengkubuwana IV. Merga umure sing isih kenomen kanggo mimpin negara, mula banjur Pakualam I dipercaya Inggris kanggo dadi wali sultan. Tegese Pakualam I banjur dadi panguwasa ing Yogya lan sakmburine Pakualam I yakuwi Inggris. Mula kanthi ora langsung Yogya dikuasani Inggris. Kae taun-taun iki, Pangeran Diponegoro awit menehi kawigaten marang nasibe kraton lan awit duwe rencana gedhe kanggo nundung para penjajah. Taun 1815, dening Inggris, Sultan Hamengkubuwana II dibalekno kondur maneh saka Penang menyang Jawa ning ora njabat.
mung didadekno Sultan Sepuh ing Kraton Yogyakarta. Ing tanggal 16 Maret 1815, Kongres Wina menehi pengakuan marang William Frederick kanggo nggawe kerajaan. William Frederick pungkasane dinobatake dadi Raja Kerajaan Belanda kaping pisanan kanthi gelar Willem I. Raja iki sing banjur nurunake raja-raja Londo modern nganti saiki. Kerajaan iki uga dikenal kanthi basa Inggris aran Kingdom of Netherlands, yaiku kerajaan Belanda sing saiki. Mula sejatine awake dhewe dijajah kerajaan Belanda kanthi resmi ya kaya tanggal iki. Ing Agustus 1816, kanggo ngugemi isi konvensi London, Inggris banjur mbalekno Jawa marang kerajaan Belanda. Jawa banjur dipimpin Gubernur Jenderal Belanda aran Van der Capellen. Nasibe wong Jawa ing sangisore penjajahan kerajaan Walanda modern iki saya ngenes merga hubungane wis ora hubungan dagang maneh ning antarane negara sing dijajah lan sing jajah. Pamarentah Londo nganggep balike Sultan Hamengkubuwana II iki minangka bebaya kanggo Londo lan banjur mbuwak maneh Hamengkubuwana II menyang Ambon ing tanggal 10 Januari 1817. Dene nalika kuwi ing Surakarta ing tanggal 2 Oktober tahun 1820, Pakubuwana IV seda ing yuswa 52 taun. Digandheni Raden Mas Sugandi ing umur 36 taun kanthi gelar Pakubuwana V. Ing Yogya tahun 1821, Pangeran Diponegoro sejatine wis awit cedhak karo adine yaiku Sultan Hamengkubuwana IV sing wis ngancik umur 17 taun. Saiki panjenengane uga wis duwe anak loro saka permaisuri yaiku Raden Mas Gathotmenol lan Raden Mas Mustaja. Tegese Hamengkubuwana IV wis wayahe diculno saka Dewan Wali lan nglakoni pamrentahan sing mandiri. Nanging sesambungan sing wis apik iki dadi renggang nalika Patih Hamengkubuwana IV yaiku Patih Danureja IV gawe aturan sing dianggep ora tepak dening Pangeran Diponegoro. Patih Danureja IV minangka pihak kraton sarujuk karo sistem sewa tanah kanggo swasta lan ngundhakno pajek sing dadekno warga dadi rekoso. Ing taun 1823, rong raja ing Yogyakarta lan Surakarta seda ing wektu sing meh bebarengan. Raden Mas Sugandi utawa Pakubuwana V Raja Solo seda ing tanggal 5 September 1823 ing yuswa 39 taun. Lan ing tanggal 6 Desember Sultan Hamengkubuwana IV uga seda ing yuswa 19 taun nalika lagi piknik. Iku tegese Pakubuwana mung jabat 3 taun lan Hamengkubuwana IV mung jabat dadi sultan mandiri suwene 2 taun. Iki nyolowadi ning ora diterangake sebab sedone rong raja kuwi. Gelar Surakarta banjur diterusake putrane yaiku Raden Mas Sapardan sing isih umur 16 taun kanthi gelar Pakubuwana VI lan tahta Yogyakarta diterusake Raden Mas Gathotmenol kanthi gelar Sultan Hamengkubuwana V sing nalika kuwi lagi umur 3 taun. Merga Yogya sultane isih balita, mula digawe wali sultan maneh. Salah siji waline yaiku Pangeran Diponegoro minangka pakdene. Para wali sultan iki mung duwe kuwasa ing lingkup kraton. Dene soal pamrentahan ora oleh cawe-cawe merga kewenangane dijaluk dening Residen Walanda. Pangeran Diponegoro banjur njalin sesrawungan karo Pakubuwana VI ing Surakarta. Pakubuwana VI tibake uga sumuk merga Londo wis melu cawe-cawe ing urusan pamrentahan Surakarta. Kahanan para warga ing Jawa sing rekoso merga sistem sewa tanah lan pajek sing dhuwur ndadekake munggahe kriminalitas, brandalan kecu awet akeh mecungul. Ing Mei taun 1820, pasukan Yogya sing digawa Patih Danureja IV gegeran karo Pangeran Diponegoro nalika arep nancepno pathok-pathok ing tanah sakupenge Tegalrejo kanggo digawe dalan tanpa kula nuwun marang sing duwe omah. Gegeran iki ndadekno Londo sing dadi bose Patih Danureja IV melu ngamuk lan banjur nyerbu Tegalrejo. Prastawa iki dadi jalaran perang gedhe antarane Londo lan Pangeran Diponegoro sing diarani Perang Jawa. Kedadian iki ndadekake Pangeran Diponegoro dicap dadi pemberontak dening para ningrat Kasultanan Yogyakarta lan Kadipaten Pakualaman. Posisi Mangkunegaran nalika kuwi uga ana ing pihak Ngayogyakarta.
Dene Surakarta nalika kuwi senajan kanthi de jure mihak Yogya, nanging kanthi de facto Surakarta mihak Pangeran Diponegoro. Pakubono VI kuwi minangka salah siji raja sing nyengkuyung perjuangane Pangeran Diponegoro. Pakubono VI sing uga duwe asma Sinuwun Banguntapa, asring nglakoni tapa brata lan sering tindak kanggo tapa menyang Gunung Merbabu. Nanging nalika tapa sejatine panjenengane lagi ketemu karo Pangeran Diponegoro kanggo ngatur siasat perang gerilya. Nganti pirang-pirang taun Pangeran Diponegoro menehi serangan-serangan marang pihak Londo. Ing perang iku Pangeran Diponegoro diewangi para penasihate kanggo ngatur strategi kayata Kyai Mojo lan Alibasah Sentot Prawirodirjo. Ing wulan Agustus 1826, Londo ngundurake Sultan Hamengkubuwana II saka pengasingan ing Ambon. Tahta Yogya dibalekno maneh marang panjenengane kanthi pangarep Hamengkubuwana II sing duweni wibawa iku isa nentremno kahanan lan dadekno Pangeran Diponegoro ewah merga kuwi mbae. Nanging tibake babagan iki ora patek ngaruh merga Hamengkubuwana II mung setengah hati kanggo mungkasi murupe perang Jawa lan malah cenderung belani putune. Ing awitan taun 1828 nalika lagi panas-panase perang, Sultan Hamengkubuwana II kapundhut. Kapundhute ya kuwi ing yuswa 77 taun sebabe merga gerah radang tenggorokan lan penyakit sepuh. Sri Sultan Hamengkubuwana II ora disarekake ing Imogiri, nanging disarekake ing komplek pesarean Kota Gedhe, makame Raja-raja Mataram awitan. Tahta Yogyakarta dibalekno maneh marang raja sadurunge yaiku Sultan Hamengkubuwana V. Ing tengah taun 1828, kahanan pasukan Diponegoro awit saya ketutup lakune lan kentekan logistik. Ngancik taun 1829, peperang pimpinan perang pasukan Diponegoro kasil kecekel. Nalika perang Jawa isih murup, ing taun kuwi adike Hamengkubuwana II yaiku Pangeran Natakusuma sing dadi paku alam kaping pisanan uga seda nusul kakange ing yuswa 25 taun. Panjenengane diganteni putrane yakuwi Pangeran Natadiningrat kanthi gelar Paku Alam loro ing yuswa 43 taun. Ing tanggal 28 Maret 1830, Londo kasil nggawe akal-akalan kanggo ngundang Pangeran Diponegoro halal bihalal ing swasana riyaya Idul Fitri ing Magelang. Ing prastawa iku Jenderal de Kock kanthi licik pungkasane kasil ngrangket Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro dicekel Londo ing yuswa 45 taun. Siasat licik iki mungkasi perang Jawa sing wis mlaku 5 taun suwene. Londo banjur mbuwak Pangeran Diponegoro menyang Manado lan banjur dipindah ning Makassar nganti sedone. Londo nandang rugi gedhe ing perang iki, semono uga ing pihak Jawa. Diperkiraake Yogyakarta kelangan meh separo wargane sing melu perang ing kubu kekarone. Saliyane iku, Kasultanan Ngayogyakarta Adiningrat uga kelangan akeh wilayah merga dituntut Londo ing amandemen Perjanjian Giyanti, yaiku Perjanjian Klaten 17 September 1830. Tlatahé wis ora kaya dhisik maneh. Dene Kasunanan Surakarta uga dituntut dening Londo merga Susuhunan Pakubuwana VI dianggep nyengkuyung perjuangane Diponegoro. Susuhunan Pakubuwana VI dilorot saka Keprabon Solo lan dibuak menyang Ambon ing yuswa 23 taun. Lan pungkasane seda ing kono ing taun 1849 ing yuswa 42 taun. Dadi meh separo gesange dintekno ning Ambon. Ing tanggal 13 Maret 1957 dening pihak Kraton Surakarta, jasate dipindahake saka Ambon menyang Pesarian Imogiri, Ngayogyakarta. Pangeran Diponegoro lan Pakubuwana VI banjur ditetepake dadi pahlawan nasional ing era Indonesia merdika. Merga putrane Pakubuwana VI isih ana ing jero weteng lan garwane isih didelikake saka kejaran Walanda. Mula tahta Surakarta banjur diserahake marang Pak Like, yakuwi adike Pakubuwana V kang aran Raden Mas Malikus Solikin kanthi gelar Pakubuwana VII. Panjenengane jumeneng ing Keprabon ing yuswa 34 taun ing taun 1830.
Senajan Pangeran Diponegoro wis dicekel, nanging semangate isih ana ing atine warga sak pelosok Jawa. Islam wis dadi identitas wong Jawa nalika kuwi. Identitas Islam Jawa lan Jawa Islam iki ndadekake Walanda sing isih pengen suwe nancepno kuasane ing Jawa dadi ketar-ketir. Mergo sak wayah-wayah iso tukul Pangeran Diponegoro sing anyar. Mula Walanda awit nggawe propaganda kanggo mecah wong Jawa dadi Islam santri lan kejawen. Londo ngopeni salah siji santri mantan prajurite Diponegoro sing ora kuat luwe kanggo murtad lan ngarang kitab sing jenenge Darmo Gandul sing isine ngelek-elek Islam lan para wali ing jaman Majapahit. Propaganda Londo lewat isi kitab iki manjur lan isih dipercaya dening wong Jawa sing ora gelem sinau nganti saiki. Soal Darmo Gandul iki wis tau tak gawe videone ing video sing judule Sabdo Palon Nagih Janji. Lan soal wedaran perang Jawa insyaallah bakal tak gawe maneh ing video sing luwih jangkep. Tahun 1830 sawise perang Jawa, pemerintah kolonial Walanda nunjuk Van den Bosch dadi gubernur jenderal sing anyar. Londo awit ngrekel maneh kanggo dandani sakabehane, ya ekonomi, ya wibawane. Bosch kudu cepet-cepet ngasilake duit saka tlatah jajahane, mergo Londo wis awit kentekan duit. Bosch banjur oleh ide nggawe kultur stelsel utawa sing diarani sistem tanam paksa. Dekne mrentahake wong Jawa kanggo nanduri sawah lan tegale tanduran-tanduran sing payu diekspor kayata kopi, teh lan gula. Ing Solo lan Yogya, para rajane nalika kuwi main aman karo Londo lan ngendoni crah sing iso ndadekake utaing geteh. Yogya lan Solo banjur besanan. Adike Hamengkubuwana V, Raden Mas Mustaja oleh ponakane Pakubuwana VII, putrine Raden Mas Kusen kang aran Gusti Kanjeng Ratu Kencana. Merga durung diparingi putra, Raden Mas Mustaja krama maneh karo putrine Ki Ageng Prawirarjasa yaiku Gusti Kanjeng Ratu Sultan minangka garwa Padmi kaping pindho. Saka garwa Padmi kaping pindho kuwi lair putra mbarep ya kuwi Gusti Raden Mas Murteja. Dene Hamengkubuwana V durung diparingi putra. Nalika kuwi ing Yogya awit tuwuh wineh-wineh crah maneh saka jero kraton. Hamengkubuwana V sing kuwasa maneh ngganteni Hamengkubuwana II sawise perang Diponegoro kuwi dianggep ringkih lan ora teges. Ya jelas wibawa lan pengalamane Hamengkubuwana V ancen ya beda adoh nek dibandingno karo Hamengkubuwana II. Durung iso dibandingke. Lan priyayi sing paling vokal maringi kritik marang Sri Sultan Hamengkubuwana V nalika kuwi ya kuwi adike dhewe, Raden Mas Mustaja. Raden Mas Mustaja nganggep yen kakange kuwi ringkih. Ing tanggal 5 Juni tahun 1855, Kraton Yogya geger. Sultan Hamengkubuwana V ditemokake sedo ing kraton. Panjenengane sedo ing yuswa 35 taun merga ditujes dening salah siji garwa selire Kanjeng Mas Hemawati. Prastawa iki diarani Wereng Saketi Tresna, sing tegese mati dening wong sing ditresnani. Nalika Hamengkubuwana V sedo, permaisurine Sultan Hamengkubuwana V yaiku Kanjeng Ratu Sekar Kedaton lagi meteng tuwa. 13 dina sawise sedane Hamengkubuwana V, Kanjeng Ratu Sekar Kedaton nglairno bayi lanang sing diasmani Raden Mas Kanjeng Gusti Timur Muhammad. Merga putrane isih bayi, mula ya durung siap dadi sultan. Sing dadi sultan sabanjure yaiku Raden Mas Mustaja ing yuswa 34 taun. Adike Sultan Hamengkubuwana V lan ngagem gelar Sultan Hamengkubuwana kaping 6. Awitane pihak sesepuh kraton sarujuk yen jabatan iki mung sautara sinambi ngenteni Raden Mas Timur Muhammad diwasa lan siap dadi raja. Lan pihak kraton uga nutup rapet wadi sedane Hamengkubuwana V. Kasuse dianggep wis rampung tanpa ana penyelidikan kalebu apa motive lan menyang ngendi Kanjeng Mas Hemawati sawise kedadian kuwi. Ing taun 1858 ing Solo, Pakubuwana VII seda ing yuswa 22 taun. Merga Pakubuwana VII ora duwe putra lanang,
Mula sing diangkat dadi susuhunan sabanjure yaiku Kakang Kualone. Sing ora liya ya kuwi Raden Mas Kusen, maratuwane Raden Mas Mustaja sing wis dilantik dadi Sultan Hamengkubuwana kaping 6. Raden Mas Kusen nerusake gelar Pakubuwana 8 ing yuswa 29 taun. Lan sawise kuwi sesrawungan Solo karo Yogya dadi tambah raket. Ing taun 1858, Pangeran Natadiningrat utawa Pakualam loro seda ing yuswa 72 taun. Sakjana sing dikarepno dadi peneruse yaiku putrane kang aran Pangeran Nataningprang. Nanging merga wis seda dhisik, mula sing diangkat yaiku putra liyane kang aran Pangeran Surya Sasraningrat. Ing yuswa 31 taun kanthi gelar Pakualam telu. Pangeran Sasraningrat iki bakal duwe putu sing dadi pahlawan nasional yaiku Ki Hajar Dewantara lan Surya Pranata. Ing Solo, Pakubuwana 8 dadi raja suwene mung 3 taun. Panjenengane seda ing taun 1861 ing yuswa 72. Pakubuwana 8 minangka raja kaping pisanan trah Mataram Islam sing ora poligami. Panjenengane mung duwe permaisuri siji lan duwe putri wadon sing digarwa Hamengkubuwana 6 kuwi mau. Iki wis dadi takdire panjenengane. Merga ora diparingi putra lanang, mula sing dadi raja Surakarta sabanjure yaiku putrane Pakubuwana 6 sing nalika bapake dibuang Walanda, panjenengane isih ana ing jero weteng. Asmane yaiku Raden Mas Duksina lan banjur nyandang gelar Pakubuwana 9 ing yuswa 31 taun. Ing taun 1864, Pakualam telu Pangeran Sasraningrat seda ing yuswa 37 taun. Merga putra-putrane isih cilik, mula tahta banjur diserahno marang ponakane sing ora liya yaiku putrane Suwargi Nataningprang sing ora kober munggah tahta merga wis kapundhut dhisik. Putrane Pangeran Nataningprang kuwi asmane Nataningrat lan munggah tahta ing yuswa 23 taun kanthi gelar Pakualam 4. Ing taun 1865, Gunung Merapi meledos nganti peperang minggu lan ngetokake akeh awu vulkanik. Kahanan nalika kuwi digambar dening Raden Saleh kaya sing sampeyan pirsani iki. Iki sing wayah awan lan iki sing wayah bengi. Dening para sesepuh Jawa, iki dianggep pratandha tekane babagan sing ala ing tanah Jawa. Letrong taun candhake, ing tanggal 10 Juni 1867, genti ana lindhu 8 skala Richter nerak Yogya. Lindhu iki ndadekake akeh bangunan ajur lan efeke dirasakno nganti Jawa Timur. Udakara 700 nganti 1000 wong mati dadi korban. Kalebu 236 wong ing Surakarta. Lindhu iki uga ngrusak bangunan kraton, kantor pemerintahan kolonial Londo, lan uga ndadekake Tugu Pal Putih dadi ambruk. Ing taun 1870, sistem tanam paksa utawa kultur Stadsel iki diindekno sawise digawe Undang-Undang Agraria taun 1870. Pabrik-pabrik gula sing wis ana mesti wae eman nek ora dimanfaatke. Mula senajan tanam paksane wis dibusek, ning nandur tebu lan produksi gulane isih lanjut terus. Pabrik-pabrik lan kebon tebu kuwi banjur diserahno marang pihak swasta Londo lan marang sultan-sultan saka Kraton Surakarta ing sangisore Pakubuwana 9 lan Ngayogyakarta ing jamane Hamengkubuwana 6. Pihak kraton ya mesti wae seneng merga iki iso nambah penghasilane kraton. Taun 1877, Sultan Hamengkubuwana 6 seda ing yuswa 56 taun. Kudune tahta dibalekno marang Raden Mas Timur Muhammad, putrane Hamengkubuwana 5 sing saiki wis 22 taun. Nanging tibake sadurunge seda, Hamengkubuwana 6 wis paring wasiat yen sing nerusake tahta sabanjure yaiku putrane dhewe kang aran Raden Mas Murteja. Panobatan Raden Mas Murteja dadi Hamengkubuwana 7 iki ndadekake Kanjeng Ratu Sekar Kedaton, ibuke Raden Mas Timur Muhammad protes merga kudune tahta balik tiba ing anake. Nanging protese ora direken lan tahta Hamengkubuwana 7 tetep diparingno marang Raden Mas Murteja ing yuswa 36 taun. Pakualam 4 seda ing yuswa 37 taun lan diganteni paklike yaiku Pangeran Suryadilaga ing yuswa 45 kanthi gelar Pakualam 5. Ing taun 1880, Hamengkubuwana 7 duwe putra kaping 23 sing lair lanang saka garwa permaisuri asma Raden Mas Suyadi sing bakal dadi peneruse.
Ing taun 1883 ing Yogya ana keraman maneh sing dilakoni dening Pangeran Timur Muhammad marang Hamengkubuwana I lan dadekake panjenengane lan ibuke dibuang ing Manado ing yuswa 28 taun. Walanda disebut duwe andil ing kedadian dibuake Raden Mas Timur Muhammad kuwi. Mergo ibuke yaiku Kanjeng Ratu Sekar Kedaton dianggep dadi pendukunge Pangeran Diponegoro. Londo kuwatir yen Raden Mas Timur Muhammad iso dadi Pangeran Diponegoro sak banjure. Mula mumpung durung ya mending dibuak wae menyang Manado. Ing taun 1892, Hamengkubuwana I duwe putra saka garwa selir asma Pangeran Surya Mataram sing mengkone ora gelem manggon ing kraton lan kawentar dadi tokoh filsafat Jawa kanthi asma Ki Ageng Surya Mataram. Ing taun 1893, Pakubuwana Sanga seda ing yuswa 62 taun lan diganteni putrane Raden Mas Malikul Kusna ing yuswa 26 taun kanthi gelar Pakubuwana 10. Taun 1900, Pakualam V seda ing yuswa 67 taun diganteni putrane Pangeran Natakusuma ing yuswa 45. Dilantik ing taun 1901 minangka Pakualam 6. Banjur ora suwe yaiku ing taun 1902, Pakualam 6 seda dadakan ing yuswa 46 taun. Dadi iki minangka jabatan paling cendhek ing sejarah Pakualaman. Mergo njabat mung setahun luwih sithik. Putrane kang aran Raden Mas Surarjo durung iso nerusno tahtane mergo isih sekolah ing Semarang. Saéngga dibentuk Dewan Wali nganti 1906. Ing taun 1906 nembe Raden Mas Surarjo dilantik dadi Pakualam I ngganteni bapake ing yuswa 24 taun. Sultan ke-7 karena Sultan ke-7 waktu dulu punya perkebunan, bisnisnya sukses sampai sekarang punya peninggalan Hotel Ambarukmo, pabrik gula Madinismo, itu kan termasuk peninggalan Sultan ke-7 saking kaya rayanya. Hamengkubuwana ke-7. Ya semuanya namanya Sri Sultan Hamengkubuwana 1, nanti 2 sampai 10. Nanti saking kaya rayanya Sultan ke-7 itu istrinya 40, istri 40, anaknya 8. Wow. Jadi satu menjadi 2 atau mungkin ada yang mungkin ada yang banyak. Ada yang 4. Yogya ing jamane Sri Sultan Hamengkubuwana I bakal ngadepi jaman anyar. Nalika kuwasa Sri Sultan akeh duwe pabrik gula. Cacahe nganti ana 17 pabrik sing ning Yogya. Babagan iki ndadekake Sri Sultan dadi sugih mblegedu lan duweni parapan Sultan sugih. Liwat donyane sing akeh, panjenengane nyengkuyung pergerakan nasional lan ngirim peperang kerabat keraton kanggo sekolah ning Eropa. Ora mung ning Eropa tok ning uga ana sing dibudalno menyang Arab. Sri Sultan ngutus Kiai Ahmad Dahlan kanggo sekolah ing Mekah mesisan tindak kaji sing kaping pindho kanthi dibiayai keraton ing taun 1903 nganti 1904. Kiai Ahmad Dahlan minangka putra saka Khatib Masjid Kraton Yogya lan uga putune penghulu kraton. Ing taun 1907, tokoh pahlawan nasional yaiku Dr. Wahidin Sudirohusodo nyambangi sekolah pendidikan Dr. Pribumi utawa Stovia lan ketemu karo peperang mahasiswa ing kono. Nalika kuwi panjenengane menehi ide babagan pentinge gawe organisasi sing iso ngangkat derajate bangsa. Sambangan iki bakal dadi awitan laire organisasi Budi Utomo. Ing taun 1908, Dr. Sutomo lan kanca-kancane nganakake kongres kaping pisanan Budi Utomo. Sultan Hamengkubuwana I nyumanggake Loji Mataram kanggo dadi papan panggonan kongres. Loji Mataram iki saiki dadi gedung DPR Kutha Yogyakarta. Ing tanggal 18 November 1912, Kiai Ahmad Dahlan mrakarsai ngadege organisasi Muhammadiyah sing nggo gagasan pembaruan Islam sing diawiti saka Yogya. Taun 1921, Sultan Hamengkubuwana I sing wis yuswa 81 taun milih mundur saka tahta sadurunge seda. Panjenengane nate ngendikan yen bakale ora ana raja sing seda ing kraton maneh sawise aku. Hamengkubuwana I banjur jumeneng ing pesanggrahan Ambarukmo. Putrane Hamengkubuwana I yaiku Raden Mas Suyadi saka garwa permaisuri GKR Hemas. Nalika kuwi lagi sekolah ing Londo lan banjur ditimbali mulih kanggo dadi raja. Taun 1921, Raden Mas Suyadi munggah tahta ngganteni ramane kanthi gelar Sultan Hamengkubuwana VIII ing yuswa 41 taun.
Sadurunge budal menyang Londo, Raden Mas Suyadi sejatine wis ditetepake dadi putra mahkota lan wis duweni akeh putra lan putri. Nganti sedone total putra lan putrine cacahe 41 sing lair saka 2 permaisuri lan 6 selir. Saka permaisuri Raden Ajeng Kustilah lair putra Raden Mas Dorojatun ing tanggal 12 April 1912. Panjenengane minangka putra kaping 9 saka kabeh sedulure. Dorojatun minangka siji-sijine putra saka permaisuri Kanjeng Ratu Ayu Adipati Anom. Sebab sawise kuwi Kanjeng Ratu Ayu Adipati Anom kepeksa pisah karo Raden Mas Suyadi merga isih dianggep keturunan Untung Suropati lan dibalekno menyang wong tuane. Iki jare kanggo nyelametake panjenengane saka intrik Walanda kayata sing diaturake Suyono lan Parera ing taun 2015. Ana uga sing duwe panemu kayata sing ditulis Monfries sarta Rum yen penyebab pisahe kuwi merga ora cocok karo maratuwane. Nalika umur 4 taun, Raden Mas Dorojatun diutus ramane kanggo urip pisah sak njabane kraton lan ora diparingi fasilitas kraton. Raden Mas Dorojatun dititipake marang keluarga Mulder, kepala sekolah Londo ing Gondokusuman lan banjur nerusake sekolah ning Semarang tekan Bandung. Dadi jaman enome akeh dintekno ing kos-kosan lan ing sekolahan. Kahanan kuwi kabeh ndadekake Raden Mas Dorojatun mandiri, duwe pikiran sing jembar lan tahan banting. Sakliyane Raden Mas Dorojatun, putra lan putri liyane uga akeh sing disekolahake dening Hamengkubuwana VIII. Nalika iku Kasultanan pancen duwe akeh dana lan Hamengkubuwana VIII ancen wigati ing babagan pendidikan pribumi, apa meneh marang putra-putrine. Ing jamane Sri Sultan ngrehab bangunan Kraton Yogya kayata Bangsal Pagelaran, Tratak Siti Hinggil, Gerbang Dono Pratopo lan Masjid Gedhe ben iso cukup kanggo nampung akeh wong. Ing taun 1930, Raden Mas Dorojatun budal bareng karo Mase Kualon Raden Mas Tinggarto menyang Londo kanggo sekolah. Tanggal 30 Desember 1931, bapake Hamengkubuwana VIII lan mbahe Raden Mas Dorojatun seda ing pesanggrahan Ambarukma ing yuswa 92 taun. Lan banjur disarekake ing Astana Saptarengga Imogiri Yogyakarta. Taun 1937 Pakualam pitu seda ing yuswa 54 taun lan diterusno putrane Raden Mas Sularso Kuntosuratno ing yuswa 17 taun kanthi gelar Pakualam 8. Ing tanggal 1 September nganti 6 Oktober 1939, Jerman nyerang Polandia lan dadi pratandha awitan Perang Dunia kaping pindho. Tak jelasno sithik. Perang Dunia kaping pindho kuwi perang antarane grup sekutu mungsuh Blok Poros. Blok Poros anggota utamane ing awitan yaiku Jerman, Jepang lan Itali. Dene sekutu luwih akeh. Ning sing gedhe lan dadi awitan yaiku Uni Soviet, Amerika, Inggris, Cina, Polandia, Prancis lan Belanda. Perang iki bakal kedadian 6 taun punjul sedina lan negara-negara sing melu perang dadi saya akeh. Bolo-bolonan. Korbane sing mati nganti 22 yuta wong saka kabeh kubu kalebu negara sing ora melu perang ning melu katut kayata Indonesia sing durung ngadeg nalika kuwi. Merga Eropa ana ontran-ontran. Raden Mas Dorojatun lan Mase ditimbali ramane kanggo kondur menyang Yogya. Senajan lagi nggarap tesis doktorandus. Ing wulan Oktober 1939, panjenengane dipapak ramane langsung ing Batavia. Ing kono Raden Mas Dorojatun diparingi keris Kiai Joko Piturun minangka pralambang yen panjenengane bakal dadi penerus tahta Yogyakarta. Sri Sultan Hamengkubuwana VIII seda ing kreta tanggal 22 Oktober 1939 nalika kondur saka Jakarta. Sawise dipriksa ing rumah sakit Panti Rapih, banjur disarekake ing Astana Saptarengga Pajimatan Imogiri. Tahta Yogya diterusake Raden Mas Dorojatun ing tanggal 18 Maret 1940 ing yuswa 28 taun kanthi gelar Sultan Hamengkubuwana kaping 9. Jarak panobatan Raden Mas Dorojatun dadi sultan saka sedane Hamengkubuwana VIII iki lumayan suwe timbang biasane. Sebabe Raden Mas Dorojatun kudu nandatangani kontrak politik karo pamerintah Londo kaya sultan sing wis-wis. Merga kalebu priyayi sing mambu bangku sekolahan.
Raden Mas Durojatun maca dhisik kanthi jangkep lan nganakake rembugan karo Gubernur Yogyakarta saka Londo Lunchen Adam. Ana pasal-pasal sing kurang sreg ing penggalihe Raden Mas Durojatun. Ing mangsa negosiasi kuwi Raden Mas Durojatun diimpeni ditemoni ramane sing banjur dawuh, "Wis to, tekno wae. Londo bakal lunga saka bumi kene." Mula pungkasane Raden Mas Durojatun langsung neken kontrak politik kuwi. Tanggal 18 Maret 1940, Raden Mas Durojatun dilantik dadi Sri Sultan kanthi gelar Sampeyan Dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Hamengkubuwana Senopati ing Alaga Abdurrahman Sayyidin Panatagama Khalifatullah ingkang jumeneng kaping 9. Ing tanggal 8 Mei 1940 dianakake proses panobatan sing kaping pindho karo pihak Londo. Panobatan ing tanggal kuwi bakal dirawuhi Panglima Angkatan Laut Kerajaan Belanda. Ning sadurunge tekan Yogya, wonge diceluk maneh mulih menyang Londo. Lan 2 dina sakwise pelantikan kuwi, Londo diserang Jerman. Tanggal 6 Desember 1941, Jenderal Londo ing Hindia Belanda nyatakake perang marang Jepang sing wis ngebom pangkalan Angkatan Laut Amerika Pearl Harbor. Sri Sultan nolak kanggo digawa Londo menyang Jakarta merga ngerti yen bakal didadekno tawanan. Tanggal 8 Maret 1942, pamerintah Londo ing Hindia Belanda kanthi resmi nyerah marang Jepang lan sabanjure kabeh tipak tlatah jajahan Hindia Belanda banjur dikuasani Jepang. Ing jaman Jepang udakara taun 1944, Sultan Hamengkubuwana Sanga ngajokake proposal marang pamerintahan Jepang kanggo gawe saluran irigasi sing nyambungake Kali Opak lan Kali Progo. Para warga dikerahno kanggo melu mbangun. Iki minangka strategi kanggo nyelametake warga Yogya ben Jepang ora akeh njupuk warga Yogya kanggo melu Romusa. Romusa kuwi kerja paksa jaman Jepang. Saluran iki banjur diarani Selokan Mataram. Ing 3 April 1944 ing Australia dibentuk pemerintahan sipil Hindia Belanda utawa Netherlands Indies Civil Administratie sing disingkat NICA. Yaiku sawijining wakil saka pemerintah kerajaan Londo kanggo ngurusi wilayah sing tau dijajah. Merga pemerintah Londo sing dipimpin Ratu Wilhelmina lagi dievakuasi menyang Inggris. Iki minangka upayane Londo ben Indonesia mengko ora ucul. NICA utawa NICA utawa NICA disengkuyung dening negara-negara sekutu kayata Amerika, Prancis, lan Inggris. Tanggal 29 April 1945 ing Itali, pasukan Jerman minangka pihak poros nyerah kalah karo sekutu. Ing tanggal 17 Juli 1945, Patih Danurjo mundur saka jabatane merga gerah. Sri Sultan banjur ngayahi penggawean sing biasane dilakoni Patih. Lan ke tanggal 1 Agustus 1945, jabatan Patih ing Yogyakarta dibusek. Tanggal 10 Agustus 1945, Jepang nyerah kalah marang sekutu. Sultan Syahrir, salah siji pejuang kamardikan Indonesia, krungu warta kuwi lewat radio lan awit ngabari Insinyur Soekarno kanggo siap-siap proklamasi tanpa kudu ngenteni pangestu Jepang. Miturut aturan internasional kaya sing wis-wis, jajahan negara sing kalah perang bakal diserahno marang negara sing menang perang. Sakwise didesek dening para pejuang nom, tanggal 17 Agustus 1945 jam 10 isuk, Bung Karno lan Bung Hatta nyatakake proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia. Indonesia dadi negara kang merdika tanpa kudu njaluk idin marang Jepang lan Londo. Nalika proklamasi kamardikan Indonesia, Pakubono rolas lagi njabat 2 sasi lan nembe umur 20 taun. Dene Hamengkubuwana Sanga wis njabat 5 taun lan wis yuswa 32 taun. Insinyur Soekarno minangka salah siji tokoh kunci ing sejarah ngadege negara Indonesia. Panjenengane tibake uga isih duwe trah kraton Yogyakarta yen dirunut saka silsilah bapake. Rong dina sakwise proklamasi tanggal 19 Agustus 1945, Sultan Hamengkubuwana Sanga
bebarengan karo Paku Alam Wolu ngirim telegram marang Pak Karno lan Pak Hatta kanggo maringi selamat ngadege Republik Indonesia. Tanggal 2 September 1945 Jepang nandatangani dokumen penyerahan diri sakndure geladak kapal perang Amerika USS Missouri. Iki dadi tandha yen Perang Dunia kaping pindho wis bar. Sawise kuwi ing tanggal 5 September 1945 Sultan Hamengkubuwana II lan Paku Alam Wolu kompak ngirim maklumat marang pamarentah pusat yen Yogyakarta lan Pakualaman minangka wilayah saka Republik Indonesia. Wakil pamarentah pusat banjur teka ing Yogya kanggo nyerahake piagam penetapan Yogyakarta minangka daerah istimewa. Piagam iki ditandatangani Pak Soekarno ing tanggal 19 Agustus 1945. Sawise Jepang kalah, ing Jawa lagi usum rampasan bedil saka tentara Jepang. Ing Yogya ya ngono. Merga minate cah-cah nom ing militer kuwi akeh, banjur digawe Laskar Rakyat Mataram lan dikoordinir dening Keraton Yogya. Laskar iki banjur dadi Tentara Rakyat Mataram lan Sri Sultan dadi panglimane. Iki dadi awitan ditompone Sri Sultan dadi perwira kehormatan senior ing Tentara Keamanan Rakyat. Cikal bakal TNI. Ing tanggal 15 September 1945, pasukan sekutu Inggris yang anggotane uga ana wong-wong India ndarat ing Jakarta. Lan tanggal 20 Oktober 1945 banjur ndarat ning Surabaya. Tugas utamane yaiku kanggo nglucuti bedile tentara Jepang. Nanging sakwise iku, tentara Britania iki uga duwe misi liyane kanggo mbalekno Indonesia marang pamarentah Londo sing diarani Nika iku mau. Ing tanggal 10 November 1945 ana kedadian perang ing Surabaya sing ndadekno udakara 15.000 pejuang Indonesia gugur. Iki kaya dene pembantaian massal. Mula banjur ing tanggal kuwi dipengeti dadi Dina Pahlawan. Nalika kahanan negara tintrim lan para petinggi negara awit diteror Londo, rapat kabinet mutusake kanggo mindah ibu kota saka Jakarta sing wis ora aman maneh kanggo dadi pusat pamerintahan. Tanggal 2 Januari 1946, Sultan Hamengkubuwana II ngirim kurir kanggo nawani pusat supaya manggon ing Yogyakarta. Tanggal 3 Januari, rombongan pemimpin nasional budal menyang Yogya lan sisuke ing tanggal 4 Januari 1946, ibu kota Republik Indonesia resmi dipindah menyang Yogyakarta. Suwene mengko nganti 4 tahun, yakuwi nganti tanggal 17 Desember 1949. Nalika ibu kota pindah menyang Yogya, Sri Sultan durung dadi menteri. Biyen sakliyane presiden ana jabatan sing jenenge Perdana Menteri. Sing dadi Perdana Menterine nalika pamerintahan Indonesia pindah ning Yogya yaiku Sultan Syahrir ing kabinet Syahrir I. Nalika Yogya dadi ibu kota, Sri Sultan ngewangi nduwiti operasional pamerintahan Republik Indonesia. Sri Sultan uga nganakake reformasi ing tlatah Yogya. Kabeh urusan resmi kudu nganggo basa Indonesia. Lan tulisan resmine kudu nganggo tulisan Latin. Dene sadurunge nganggo aksara Jawa. Malah pas pelantikane surat-surat marang Walanda uga sing nganggo aksara Jawa. Iki salah siji contoh surat proposal bantuan konsumsi kanggo abdi dalem marang Londo nalika kuwi. Ing tanggal 2 Oktober 1946, ing kabinet Syahrir kaping 3, Sri Sultan Hamengkubuwana II nembe ditugasi dadi Menteri Negara bareng karo Wahid Hasyim bapake Gus Dur sing wis dadi menteri ket kabinet presiden awitan. Ing jaman kuwi ideologi kiwa lagi subur, merga lagi semangat-semangate merjuangno kelas proletar. PKI lan PSI wis mlebu ing kabinet. PSI kuwi dudu PSI sing saiki, nanging Partai Sosialis Indonesia. Tanggal 5 Februari 1947, Lafran Pane lan 14 mahasiswa Sekolah Tinggi Islam sing saiki dadi UII utawa Universitas Islam Indonesia ngedekno organisasi sing jenenge Himpunan Mahasiswa Islam kanggo mbendung ideologi kiwa lan budaya barat sing wis akeh ngrasuk ing para mahasiswa nalika kuwi. Lafran Pane dianugerahi gelar pahlawan nasional ing zaman Presiden Joko Widodo. 3 Juli 1947, Amir Syarifuddin dadi Perdana Menteri. Sri Sultan Hamengkubuwana II dipilih dadi Menteri Negara maneh ing kabinete. Tanggal 17 Januari 1948 nalika Amir Syarifuddin dadi Perdana Menteri, dianakake perjanjian Renville karo Walanda. Kasile Londo mung ngakoni Indonesia kuwi Jawa Tengah, Yogya
lan Sumatera. Mergo dianggep gagal, posisi Perdana Menteri Amir Syarifuddin diganti dening Muhammad Hatta. Tanggal 29 Januari 1948, ing zamane Perdana Menteri Muhammad Hatta, Sri Sultan Hamengkubuwono Songo dadi Menteri Koordinator Keamanan lan banjur Menteri Pertahanan ngrangkep karo Menteri Negara. Ing wulan September 1948 nalika Sri Sultan dadi Menteri Pertahanan, ing Madiun ana pemberontakan PKI. Pemberontakan sing dipimpin Musa kuwi tibake uga didagangi Amir Syarifuddin, ketua PSI sing uga mantan Perdana Menteri sadurunge. Pemberontakan PKI Madiun pungkasane kasil ditumpes. Musa mati ketembak nalika perang ing Ponorogo, dene Amir Syarifuddin pungkasane kecekel lan dihukum mati kanthi cara ditembak sirahe ing tengah kuburan. Tragis. Durung mari deg-degan mergo PKI. Awan-awan tanggal 19 Desember 1948, tentara Londo wis tekan Yogya kanggo nganakake agresi militer sing diarani Operasi Gagak utawa agresi militer Belanda kaping pindho. Ing prastawa iku Soekarno, Hatta, Syahrir, Agus Salim lan peperang menteri kasil dicekel. Dene menteri sing lagi ana ing njaba Yogya kasil lolos. Sadurunge dirangket, Pak Karno menehi mandat marang Safruddin Prawiranegara sing lagi ana ing Bukit Tinggi kanggo nggawe pamrentahan sautara. Ibu kota banjur dipindah menyang Bukit Tinggi Sumatera Barat nganti 7 sasi. Lan pemerintahan dipimpin Safruddin Prawiranegara minangka Perdana Menteri Pemerintahan Darurat Republik Indonesia. Kabinet iki tugas udakara 19 Desember 1948 nganti 13 Juli 1949. Ing wulan Januari 1949 ing jaman pemerintahan darurat, Sultan Hamengkubuwono Songo lan Sri Pakualam Wolu kompak mundur saka jabatan gubernur lan wakil gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta. Alasane mergo jabatan gubernur nalika kuwi ana ing sangisore pemerintahan Londo. Dene kiblate Sri Sultan tetep marang Indonesia sing nalika kuwi dipimpin Safruddin Prawiranegara ing Bukit Tinggi. Londo nganggep yen Sri Sultan isih duwe pengaruh sing gedhe. Mula banjur Londo ora kentekan akal. Sri Sultan ditawani dadi panguwasa Jawa lan Madura yen gelem ana ing pihak Londo. Persis kaya strategine VOC jaman dhisik. Nanging kuwi ora direken dening Sultan. Tamu-tamu Londo mung seringe ditemoni dulure Sultan. Minangka priyayi sing duwe pengaruh, Sri Sultan ngabari Jenderal Sudirman yen sedelok maneh ing wulan Maret 1949 bakal ana rapat Dewan Keamanan PBB sing agendane mbahas soal Indonesia. Miturut Sri Sultan, iki wektu sing pas kanggo njupuk wigati ben Dewan Keamanan PBB ngerti yen Indonesia kuwi isih ana. Pak Dirman banjur ngutus Letkol Soeharto kanggo ketemu Sri Sultan. Tanggal 14 Februari 1949, Pak Harto nyamar dadi abdi dalem kanggo ketemu Sultan ing daleme Prabu Ningrat, mase Sri Sultan. Ing kono banjur dianakake rembugan babagan serangan sing mengko bakal diarani serangan umum 1 Maret. Tanggal 1 Maret 1949 jam 6 isuk sakwise sirine tanda bubare jam malam, pasukan Indonesia nyerang Londo ing Yogyakarta kanthi serentak. Pasukan Indonesia kasil nguasani Yogya suwene 6 jam lan banjur balik ing pangkalane dhewe-dhewe. Nalika pasukan Londo sing luwih gedhe wis teka saka Magelang, para pejuang Indonesia wis ora ana ning kono. Mergo tujuane kancen mung kanggo narik kawigaten internasional. Sing isih ana ning kono ya mesti wae Sri Sultan, mergo kratone ning kono. Iki kahanan sing angel kanggo Sri Sultan. Londo jelas nganggep Sri Sultan melu nyenguyung serangan kuwi. Mergo miturut para seksi uga ana tembakan sing asale saka jero kraton. Sultan wis pasrah nalika Londo mlebu kraton lan ujar ing basa Londo yen sampean-sampean ora tak undang mrene. Nek sampean maksa mlebu kraton mending patenono aku. Londo pikir-pikir kanggo nyekel Sri Sultan lan pungkasane diculno lan ora diapa-apakno. Kaya sing wis dikarepno, serangan umum 1 Maret ancen menehi pengaruh internasional sing ora bain-bain. Ing tanggal 3 Maret 1949, Majelis Permusyawaratan Federal nggawe resolusi kanggo mbebasake para petinggi Republik Indonesia
saka pengungsen. Lan sakwise kuwi dianakake perundingan Rumroyen sing ditandatangani tanggal 7 Mei 1949. Sakwise kuwi tentara Londo ditarik saka Yogya ket Mei nganti Juni. Pamrentahan Yogya dibalekno maneh menyang Sri Sultan ing tanggal 29 Juni 1949. Sing tegese ibu kota Republik Indonesia balik maneh menyang Yogyakarta minangka tlatah duweke Indonesia. Tanggal 6 Juli 1949, kabeh petinggi Republik sing ditahan dibalekno maneh menyang Yogya saka Bangka. Banjur ing tanggal 13 Juli 1949, Safruddin Prawira Negara balekno kekuasaan saka pemerintah darurat menyang Presiden Soekarno. Tanggal 4 Agustus 1949, Sri Sultan dadi menteri maneh ing Kabinet Hatta. Saka Menteri Negara banjur ngerangkep dadi Menteri Luar Negeri nggandani Haji Agus Salim. Niet gedaan kunnen worden. Elke gedachte dat de soevereiniteit nog ooit tot Nederland zou terugkeren. Ing tanggal 2 November 1949, sakwise dianakake konferensi meja bundar ing Den Haag, Kerajaan Belanda ngakoni lan nyerahake kedaulatan Indonesia kanthi wujud Republik Indonesia Serikat. Ing Amsterdam dianakake acara penyerahan ing Keraton Dam dening Ratu Juliana lan Muhammad Hatta. Dene ing Jakarta dianakake ing Istana Koningsplein dening Loving saka pihak Londo lan Hamengkubuwono Songo saka pihak Indonesia. De hoge commissaris van Nederland in Indonesië. De heer Lovink betreedt met de sultan van Jogja de zaal van het paleis waarin de overdracht zal plaatsvinden. Kanthi simbolik, gendera Londo dikerek mudhun lan gendera Indonesia dikerek munggah. Sesuke ing tanggal 28 Desember 1949, Presiden Soekarno mendarat ning Jakarta dipapak Sri Sultan Hamengkubuwono Songo lan ewon wong sing wis ngenteni rawuhe. Sawise 4 taun jumeneng ing Yogyakarta, rawuhe Presiden Soekarno iki uga dadi tandha yen ibu kota Republik Indonesia balik maneh ning Jakarta. Ewon wong tumblek-blek ing Gambir lan akeh sing bengok-bengok merdeka nalika kuwi. Mula Istana Koningsplein saiki uga dijenengi Istana Merdeka. Ing tanggal 17 Desember 1949, Insinyur Soekarno diangkat maneh dadi Presiden Republik Indonesia Serikat. Prosesi pelantikane ana ing bangsal Siti Inggil Kraton Ngayogyakarta Adiningrat. Minangka sing di omah, Sri Sultan mesti wae ana ning kono. Taulati Indonesia ala a'daihi nasrun dhahira. Tanggal 20 Desember 1949, Sri Sultan mlebu ing Kabinet Republik Indonesia Serikat kanthi jabatan Menteri Pertahanan. Ing taun 1950, bentuk konstitusi negara dibalekno maneh dadi Negara Kesatuan Republik Indonesia, merga Indonesia Serikat ora cocok lan duweni potensi konflik. Tanggal 7 Desember 1950, Muhammad Natsir dadi Perdana Menteri Republik Indonesia lan Sri Sultan dadi Wakil Perdana Menteri. Ing Kabinet Sukiman, Sri Sultan ora njabat. Ing Kabinet Wilopo, Sultan dadi Menteri Pertahanan. Sri Sultan Hamengkubuwono Songo ora dadi menteri ing jaman Kabinet Ali Sastroamidjoyo 1 lan 2, Kabinet Burhanuddin Harahap lan Kabinet Juanda Kartawijaya. Nalika Pak Karno ngrangkep dadi Perdana Menteri ing Kabinet Kerja 1, Sri Sultan dadi Ketua Badan Pengawas Kegiatan Aparatur Negara. Ing Kabinet Kerja 2 lan 3 isih njabat ing posisi sing padha nganti lembaga kuwi dibusek. Ing Kabinet Kerja 4, Sri Sultan dadi Menteri utawa Ketua Pimpinan Badan Pemeriksa Keuangan.
Ing kabinet kang aran Kabinet Dwikora, Sri Sultan isih mlebu dadi pimpinan Badan Pemeriksa Keuangan, lan ing Kabinet Dwikora II, Sri Sultan dadi Wakil Perdana Menteri 3, yakuwi bidang ekonomi dan pembangunan. Ngrangkep dadi Menteri Koordinator Kompartemen Pembangunan lan Menteri Pariwisata. Ing Kabinet Dwikora III, Sri Sultan dadi Wakil Perdana Menteri 4, bidang ekonomi, keuangan dan pembangunan, lan Pak Harto dadi Wakil Perdana Menteri 5. Tanggal 28 Juli 1926, posisi Perdana Menteri ora ana lan Pak Karno isih dadi presiden. Kabinete aran Kabinet Ampera siji. Sri Sultan dadi Menteri Utama bidang ekonomi dan keuangan. Lan banjur ing tanggal 12 Maret 1927, presidene wis ganti. Mergo MPRS nyabut mandate lan maringno mandat sing anyar marang Soeharto. Sri Sultan isih dadi menteri ing jamane Pak Harto. Lan ing tanggal 28 Maret 1973 ing kabinet sing jenenge Kabinet Pembangunan II, Sri Sultan dadi wakil presiden. Ing taun 1978 Sri Sultan mundur lan nolak dipilih maneh dadi wakil presiden kanthi alasan kesehatan. Nanging ana rumor yen alasan sejatine mergo awit ora cocok karo Pak Harto. Wakil presiden sapanjure yaiku Adam Malik. Ing tanggal 2 Oktober 1988, Sultan Hamengkubuwana IX séda nalika priksa kesehatan ing Amerika ing yuswa 76 taun. Kabar sedane diaturake dening Menteri Sekretaris Negara Murdiono marang Presiden Soeharto ing Cendana. Presiden Soeharto menehi pakurmatan kanthi nganakake upacara pemakaman kenegaraan lan Hamengkubuwana IX banjur disarekake ing Astana Saptarengga Imogiri Ngayogyakarta. Nalika seda sing layat ning Yogya nganti ewonan wong. Sawise seda, Sri Sultan Hamengkubuwana IX ninggalake rong tahta. Tahta kaping pisanan yaiku Kesultanan Yogya, lan kaping pindho yaiku tahta Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta. Merga Yogya wis melu Indonesia dadi daerah istimewa. Sing ganteni panjenengane ing jabatan gubernur nalika kuwi yaiku Pakualam 8 kanthi status PLT alias pejabat pelaksana tugas. Tahta Kesultanan Yogya banjur diganteni putrane yaiku Bendoro Raden Mas Herjuno Darpito ing yuswa 43 taun. Panjenengane dinobatake ing dina Selasa Wage tanggal 7 Maret 1989 kanthi gelar ngarsa dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Hamengkubuwana Senopati ing Ngaloga Abdurrahman Sayyidin Panatagama Khalifatullah ingkang jumeneng kaping 10 ing Ngayogyakarta Adiningrat. Panobatan Bendoro Raden Mas Herjuno Darpito minangka sultan iki dadi penobatan kaping pisanan ing sejarah Kraton Yogyakarta sangisore wewengkon Republik Indonesia. Dene raja-raja sadurunge ana ing sangisore pamarentah VOC, Republik Batav, Kerajaan Holland, Kerajaan Perancis, lan Kerajaan Belanda. Panjenengane uga raja Ngayogyakarta kaping pisanan sing ora poligami. Nalika dilantik, panjenengane ora langsung dadi Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta, merga nalika kuwi dijabat dening Pakualam 8. Nalika Pakualam 8 seda ing taun 1998, nembe jabatan Gubernur DIY disandang dening Sri Sultan Hamengkubuwana kaping 10. Sawise seda Pakualam 8 dinobatake dadi salah siji pahlawan nasional merga jasane sing wis gelem gabung karo Indonesia kanthi kompak bebarengan karo Yogyakarta nalika jaman proklamasi. Tahta Pakualaman banjur diturunake marang putrane yaiku Bendoro Raden Mas Haryo Ambarkusuma kanthi gelar Pakualam kaping 9. Raden Mas Haryo Ambarkusuma nembe dadi Wakil Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta ing taun 2002. Taun 2015 Pakualam 9 seda ing yuswa 77 taun lan diganteni putrane Raden Mas Wijosena Haryo Bima ing yuswa 54 taun kanthi gelar Pakualam 10. Dilantik dadi Adipati Pakualaman ing tanggal 7 Januari 2016 lan dilantik dadi Wakil Gubernur ing 20 Mei 2016. Mula nalika video iki digawe, sing duwe tahta ing daerah istimewa Ngayogyakarta yaiku Sultan Hamengkubuwana 10 lan Pakualam 10. Tak pikir iku dhisik wedharan babagan takdir Kasultanan Yogyakarta lan Praja Pakualaman, babagan Kasunanan Surakarta lan Mangkunegaran sing luwih jangkep iso sampeyan pirsani ing video liyane sawise iki. Matur nuwun wis purun mirsani nganti pungkasan.
Salam Karayon. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.